Arang kading setor keranjang ngene iki ya emat lur. Ngelingi jaman singen. Wanggre nyang pasar adol keranjang. Kuwi mesti mampir sidan. Sarapan sambil tumpang. Jangan kacang tolo, lawe karak ning gone Mbah Gudel. Ora kleru ning Premban apa sidan kae. Manggone ning endi sing endi aku ya ora ngerti. Ana jaman dhisik ngene iki lur, ngene nganggo pit tontel, pit lanang kuwi dalangane dibanduli kresek kok watu apa pasir yen supaya ora jomplang dagangane. Saiki ya rek nganggo uduk, tumpakne uduk, sing duwe pickup ya nggo pickup. Kene ngono gur cukup ngene iki sithik-sithik upaya rejeki. Wong speke spek bakul keranjang. Ora kena dienggo ngedekne ndas sing kena. Cukup rezeki lumintu 1000 2000